Rangka kakangku. Wong bagus wa pijer muwon Kangko kakangku kebangetan lelakonmu. Kowe kuwi wong lugu prasaja, kowe wong jujur nanging malah kujur lakonmu. Sirahmu dikepruk paidon nganti bentet bathukmu dlewer getihmu. Wah, kuat-kuat no Kangko. Kowe aja nganti mati, yen nganti kowe mati sapa wakile bapak? Duh Kakang Mas cetha menawi Ratu Wirata mboten adil. Kula sampun ngetok jiwa raga kangge labuh negari nanging nyatanipun muspra tanpa guna. Aku njaluk palilah bakal njaluk adil marang Ratu Wirata. Yen Matsapati ora bisa njejekne hukum kraton Wirata bakal ndak ora arik. Kadangipun Kakang Yayi Bilawa kelawan Wrihatnala. Kowe aja nggugu karepmu dhewe. Kudune Siadi matur nuwun kelawan Ratu Wirata merga wis ngayomipun Kakang lan Siadi kabeh suwene setahun genep mengko surup surya. Nanging aku neng Wirata ora ngrepotke lan ngebot-ngeboti wong Wirata. Aku wis nglabuhi wong Wirata. Aku wis toh jiwa raga ya gene mung kaya ngene entuk-entukane. Ratu Wirata ora adil. Bilawa Wrihatnala dumagranti lawan Tripala. Kowe tak kandhani jiwa satriya kuwi yen labuh negara aja ngarep-arep bebungah. Kowe lak asring ngendika jare satriya kudu sepi pamrih rameng gawe ning nyatane Siadi kok isih ngeling-eling anggenmu labuh marang negara. Apa kaya ngono kuwi jiwa satriya sejati? Bilawa kadangku kabeh kelawan kowe Salindri. Wong urip ning donya kuwi aja mung nuntut adil. Yen sira golek adil ngentenono besok yen wis tinimbalan dening pangeran, ing kono Siadi bakal antuk adil kang sejati. Menungsa bakal weruh lan ngunduh waing karma kang tinandur ana alam donya. Mula kang mangkono supaya ora gelo batinmu.
Neng donya iki kowe aja nuntut adil. Merga ingkang sinebut adil dina iki isih ketutup dening nepsune menungsa sing sugih pamrih lan milik. Lan sejatine yen ana donya iki siadi golek adil, yektine ya bisa. Merga adil ki mapan ana rasa panarima lan ikhlasing rasa sinurung gedene rasa syukur Yai.